Monggo sesarengan rawuhe Niken Salindri dipun paringi support yang meriah. Tepuk tangannya mana? Campur Sari Mayangkara Niken Salindri. Luar biasa di malam hari ini, Niken. Orang kaya padatan biasanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Arepe marang. Allahu la ilaha illa Alhamdulillah, ya. kita bisa hadir di sini Ya. untuk menghibur warga masyarakat Jeruk Heeh. dengan acara biar Yola, Sholawat. ya, Iya. dan juga pentas seni pertunjukan, Oh iya. dan juga malam hari ini nih kan peresmian sound system baru Oh iya. dari Adin, Ya. namanya Raden Aldio. Alhamdulillah. Barakallah. Sakrun. Syukron. Rasa burine syukron. Syukuran suwanda. Luas aku. Kita juga perlu mengucapkan salam kepada Bapak Ibu yang hadir malam hari ini kan. Mana? Tidak ada bapak-bapak. Hah? Ya, Di sini full ibu-ibu semua. Lah ini. Ya oke, bapak-bapaknya mau kena dihitung 3G ya. Oh iya berarti Apa ya Mas? termasuk. Hah? Kok gak oleh bapak-bapak ndelok ngono ya? Gak oleh engkau marai apa? Gak iso bebas kurang los. Jadi Kenapa? bapak-bapaknya kongon bubuk ning omah. Nggih ta, Bu? Dan nyapa Bu? Waktunya Masa bojone sampean sik iso mesir. iso Enggak apa? maksudnya apa iso apa ngeser sinden-sinden ngono lho. Kusek tangan iki lho. Utekku iki wis nganu tapi angel lek ngomong nih. Oh iya. Wis gawe biasa nek wis rasa dibatasi awakmu. Iya toh? Iya. Pamane kok merasa dibatasi ngono dhewe. Oh, aku no wedi lho Mas. Ngomong sak omong kok kleru ngono lho Ora. maksudku kan. Iki kan ning kene kan wong Islam. Ya maksudnya aku ya Islam. Maksudnya Para aku no wedi. muslimin muslimat iya ta? Heeh, aku no wedi kleru kok lek ketlonyor apa ngono Ora, terus ora. kok. Jadi, ning kok kene- ra ditanggap neh ngono lho Mas. Kan Nggih. aku kan menjaga toh Mas. Bu, Ndak mangke bisa. ditangkap malih nggih. Pami Raden Sunat. Nggih to Raden ta namanya? Raden Mas Ngabei. Ah, siapa? Sing Raden. Iki putrane Bu Dinda. Oh, Lho seneh to, Bu? Dinten. Sepupu. Oh ya. Jadi ini sekentolnya Bu Dinda. sepupu. Ya kurang muka sithik, ndukure sithik. Sepupu. Sekentol yo ngisore to Mas. Lah iya ndukure sithik. Dure Sepupu. sithik ya seperut.
Duit ngisore perut. Ya sujud. Sikil. Ya iki minimal. Sandinge pupu. Ya. Ayo, bleset sampai bleset kowe. Ya Ya, nah. Raden. Raden. Raden Audio. Raden Audio. Aku ya Raden. Raden apa? Raden Ajeng Niken Salindri. Ajeng. Raden Ajeng. Jadi jenengmu ganti ora Niken. Ajeng. Enggak, itu alah wes garepmu wes ora paham kok. Ya. Iya kan? Gak apa-apa. Wes ini kita mendoakan buat semua masyarakat yang ada di sini terutama buat Bu Dinda. Bu Dinda yang itu pakai jilbab abu-abu. Hijau. Orangnya loh masih jilbab hijau. Biru kilo dok. Jilbab biru. Oh ya yang tadi sempat foto sama saya itu. Oh belum. Sekarang aja Bu, difoto Bu. Lah mas yang foto kan aku siapa ya? Iku sepupu. Aku mas. Iya. Aku tuan rumah, aku njaluk foto sik ngono. Terus akhirnya lek Bu Dinda kuwi. Apa wonge teko nang kene kan? Saya tak golekane wonge isin ora ya iki mau tak sebutne. Hilangan. Ya tak duding nganti tak duding nganti ra ngaku sing di omah tak kon bayari kabeh iki nggo. Aja kan. Salah ya ngejak foto ngakon sing di omah mbok biasa ae. Lah iya. Aku dulure apa aku nonton apa piye. Ya kan. Ora ngomong sing di omah ae. Ndi mo tak kon bayari ya. Wonge apa teko nang kene kan? Ndi mo teko apa ora wonge? Ya. Adike Ndi adike? Udah duduk kuwi ya. Kuwi wonge rada cilik ya. Ndi? Duduk kuwi. Duduk liyane ku ya. Enek ndek mau. Paling wis mulai kok ketoke. Wonge mulai dhisik ya. Duduk. Lek kuwi adike Mbak Dinda aku tahu. Tadi sempat foto-foto. Oh iya ya, kuwi termasuk melu foto-foto. Ya, mau ngomong. Saya adiknya Mbak Dinda. Oh iya. Berarti wis ngaku dengan sejujur-jujurnya ya. Ya semoga diberi rahmat saking Gusti Allah. Moga-moga tansah pinaringan seger waras. Amin. Sehat selamat wilujeng. Tansah pinaringan kabagian. Tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah ora lekak ning malah kebak. Allahumma. Amin. Sik. Kowe ngomong kuwi mau ya, cara basa Jawa teko ana Bu Dinda. Bu Dinda paham apa tidak? Paham ya Bu? Ngertos bahasa Jawa ta Bu? Mboten. Darah ngerti bahasa Jawa ngapa nanggap campur sari iki lho? Maksudnya campur sari dengan tema bahasa Inggris. Ya ora iso. Campur sari iki bahasa Jawa. Ngono ya. Ora campuran ngono kuwi ya. Ora iso. Minimal campur bahasa Arab. Ya, bahasa Arab, bahasa Indonesia, bahasa Cina, bahasa Jawa. Oh ya. Tapi dominan ke bahasa Jawanya. Iya, tapi enggak apa-apa Bu ya. Nanti ditranslate aja takok kancanya ya. Apa mau ngono? Bu Dinda mungkin ada request lagu napa Bu? Terusna. Iki lekku rewang ya Allah Mas. Ngerti ora aku arep budane Lampung iki karo cah-cah iki lho. Latihan dige tanggal saiki lagune full selawatan Mas. Selawat full. Lah kok tekan kene iki mau request semok, mangku. Ayo percuma lek ku latihan selawat kuwi mau. Ngoni cah-cah gawe ngopeni cah-cah iki. Terus request semok ngono kuwi. Astagfirullahaladzim. Tidak boleh seperti itu. Ini sudah pakai jilbab kayak begini. Tidak boleh menyanyikan lagu semok. No. Hadam. Bokong semok. Semok bokong semok. Bokong ini semok. Apa. Aku nolak nyanyikin ndak kuat aku ndak kuat. Aku kayak kudu kedut. Aduh, ndak kuat gitu loh Mas. Aku Astagfirullahaladzim. Niken, astagfirullah. Sudah Mas, sudah tidak kuat. Tidak kuat. Nikennya tidak kuat. Aduh. Gak boleh Ibu, jangan lagu itu ya. Nanti kalau aku gini-gini, aduh bahaya nanti ya. Ada bapak-bapak soalnya. Gak baik. Iya, ndak baik. Kalau semuanya itu. Apa meneh tukang kamerane kepe. Yuk lek nyuwun nganti di zoom. Lah yo. Di zoom. Di zoom kenceng apa kuwi mau? Semok.
Iki enggak apa-apa nyanyi ini enggak apa-apa. 3 kali. Lo. Ya ampun, ya ampun. Bismillahirrahmanirrahim. Bokong semut bokong sapa semut rambut disanggul sanggul yo nganggo coco bokong semut bokong semut Bokong ikan semok. rambut digelung miring sapa pian keberkah mesti ngapang astagfirullahaladzim. Menuruti permintaan dari Bu Adinda, bokong semok sampai dinyanyekne karo Niken. Apa ora kurang tresno Bu Niken karo Bu Adinda ya? Hah? Iya. Lah nyapa Tresno? Padha wedone ya. Maksudnya iku cinta dengan budaya. Akhirnya permintaan dari Bu Dinda iki mau nyanyekno Lah kek. iki apa teko Budinda permintaan? Dai. Soko Allah yang Maha Kuasa. Allah nitipne sapa? Bu Dinda. Ya, ayo. Oke, kalian sinten Bu niku sing paringi jur niku? Apa? Oh ya Allah, uminya Mbak Dinda. Namanya siapa? Umi? Oh, Umi Samsiani, barakallah Umi. Iki kene mang wonge. Oh, boleh. Halo kae, Umi ning kono. Dinarake. Umi terima kasih banyak ya Umi. Mugi-mugi sehat selalu awet lah ngomong anak putune amin. Amin. Amin barakallah amin. Dan mulai saweran ora kalem disuwebar. Ya ngono kuwi, pingine Umi ku sat-set bat-bet ngono lho. Lah aku ya kesenengan to Mas. Kayak mandi wang. Lah tak kepiur ning lha kok miku melok anu to. Miku melok kebanting ya. Berarti kowe untungnya gak apa-apa Mas, Mas ya ampun miku. Ora usah koyo ngono. Walah mik ngene iki biasa rasa mok lus-lus, metu Lah jine. kesayangan nek. Ya metu jine nek mok lus-lus no. Masa? Iya. Orang bedino tak lus-lus ora metu jine. Urung. Bariki ora masane. Heeh. Satu tembang yang sudah diaturkan mungkin spesial permintaan dari Umi Samsiati nggih. Samsiani. Arep karo NKCN tok ngancane. Wah, sampeyan protes. Umi nyuwun apa Mas? Lah iki kuwi mau bokong semok. Oh. Ada lagi Umi permintaan? Mbak Dinda mawon. Ini karena sesuai permintaan dari Umi, Mbak Dindanya suruh naik ke atas panggung. Alhamdulillah tepuk tangan dari masyarakat. Suara masyarakat adalah suara Tuhan, Bu Adinda. Jadi pada Ya ngono ya lah.
duit tak ganti kabeh personile. Mayangkara 1001 kreasi. Tapi ki serempet ya Mas. Loh, Iki kok lek malah dunek ning nggone salap ya. iki kan awake dhewe manggon ning kene acara selawatan. Jadi dipadokno campur sari karo selawat dadine band. Duh, ndi Ora cetha. Nek Budinda ndi Budinda? wah, masuk mantuk kowe. Ya tau Budinda muat to malian. Gak suka gak akan katur Budinda. Tumampah wonten ing Lah samila-mila. Maharga. Jareming janma-janma kangen catan jiwa dena pran yetno. Sama nek mlaku no gak iso to pusing rada gagah ngono gak iso. Rumah tamu, ya dijumbone, dipadakno karo musike minimal kan Budinda nek mlaku ya. Lek dipadane karo musike ya terus ora ngene to, Mas. Piye? Bisa gagake. Lah iya kuwi mau Jenenge Putri Keraton. Budinda ngono kuwi ning iki roke kedawan, dadi ra ketok. Oh iya deh, heeh ya. Lek ra kekedahan nyerimpet dreka srengkang blak. Ya ngono kuwi. Heeh. Jajal Bu. Pengen ngerti sampean geblak. Kok yo aneh-aneh kowe iki. Wah, romansane. Mati. Oh ya ngono kuwi kudu dilus-lus ya. Nggih. Sugeng dalu, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa keleleken mik ya? Ndah? Wah, itu. Anu, piye mau arep ngelek itu to. Dadi Bocah. nggih. Niki paring asma Budinda leres. Budinda Sriaton. Waduh. Keliru itu Niken, keliru. Terus apa? Namanya Budinda Denisa. Iya bener. Budinda sinten, Bu? Adinda Denisa. Kenapa kok dipanggil Ibu? Emang usianya sekarang Sama kayak Niken loh padahal. Hah? Sama kayak Niken loh. masa? Masa sih? Saya kok nggak percaya sih? Bu Adinda. Yuswanya berapa? Umur. Loh, udah diceluk Bu. Ayo, bahasa Indonesia. Arat dong. Umurnya berapa? Panggil kakak aja. Oh, kakak aja, ya. Ahlan wa sahlan. Oh, gak iso malah. Wah, wes. Makanya Kere, wis wes. nanggap campur sari. Makanya sama nih gak rugi nanggap Niken Salindri. Niken Nggih. Salindri bahasa Arab, bahasa Cina, bahasa Jepang, bahasa Korea, Cina? bahasa Indonesia, bahasa Jawa sastra, bahasa Jawa alus, sakabeh. Cino iso? Iso. Tolong buktikan sama Budinda. Bahasa Thailand iso, Mas. Oh ya, Thailand aja Bu ya. Pakai mic aja Bu. Niken jago loh bahasa Thailand. Oh, jago. Mau pakai bahasa Thailand kita Boleh, bicaranya? boleh. Oke. Anak apa di sana? Apa teh? Iya, pinter Bu. Wah, Apa di good. Ya. wong yo musuh pete ya kok yo. Apa PT. Lelang klap, long lak lop, lem klap, lem klap hik klap klap. Anu Bu, lampunya lap-lap. Iya. Jadi lightingnya Ya. lap-lap. Aku sing jawabno tenang ae. Betinda guyu, sangune ndi? Guyu wis mau. Urung nyanyi kok Seneng kok karena bangga. Ya, bangga nggih Bu nggih. Bangga banget. Alhamdulillah sampun terwujudkan nanggap Mayangkara. Kemarin pernah napa niku Kudunya. pengen nanggap Niken Salindri tapi tanpa Mayangkara, tapi akhirnya kewujud juga sama Mayangkara. Ya. Bangun. Matur sembah nuwun nggih, Umi. Alah lek isin yo kene neh no kok. Rumah tamu kok Kurang apa? Budinda, mohon maaf kalau nama dari sound system ini asal mulanya dari siapa? Raden ini sebenarnya ada kepanjangannya. Apa ini? Relawan Adinda Denisa. Oke, ini mode kalem ya ceritanya ya semuanya ya. Ya agak kesini toh. Ini prime lo ben masuk. Menurut ini. Budinda. Rene.
Arep nyedak Yumi neh. Ya, agak ke sana, Bu. Ya. Apa itu relawan Dinda Bestari itu? Ya, jadi Raden itu singkatan dari relawan Adinda Denisa. Ini agak sedih gitu ya jadinya. Yang bahagia, Cah, yang bahagia. Aku seorang sapi teng. Ya, Bu, lanjut, Bu. Tapi Ya. Oke. Jadi relawan Adinda awalnya Denisa itu sebenarnya bukan peresmian nih Ken. Ini tuh cuma Apaan? iseng-iseng aja. Sering ada sound horeg ya Ya, katanya Bu. ya. Akhirnya kita punya sound. Ya. Terus kebetulan ada Raden yang sering bantu-bantu. Jadi dinamain Raden Audio. Oh, gitu. Oke. Oh, keringetan, Bu, keringetan. ya. Aku grogi deket nih Ken. Ya enggak apa-apa Bu, enggak apa-apa. Tenang aja Bu. Mari mok baik. Oh, Jan iki kene piye to jenenge? oh. Jorok tahu Niken. Ucapkan Jadi- terima Kak. Matur sembah Ya. nuwun. Sama-sama, Bu. Ya isone mung kuwi tok lho Bedinda. Sebanu. Ya jadi ini asal mulanya untuk panggung sama sound system ini relawan Adinda Denisa. Yang sekarang menjadi satu, dijadikan satu wadah gitu Bu Ge. Napa Pak? Jenenge SSS. Nggih. Ah? Tadi di sana tulisannya SSS. Enggak ya? Pakai mic Bu. Oh bukan. Oh, ya. Raden ini spesial. Baru pertama kali ini dimainkan. Launching. Iya, Tapi ini launching Bu. demi Niken Salindri. Tepuk tangan dong buat Niken. Perdana Mayangkara Sony Anyari. Soalnya Itu plastikan. masih plastikan. Masih plastikan. Oh, Jadi masih plastikan loh. ini besok setelah Niken main di sini, besok langsung dibalik. Maksudnya iki lho ya ora ta kok. Budinda padake sampeyan wae kok. Lumayan kremen Oh, Budinda ya. iki plastikan, makanya ning YouTube suarane rada kemresek. Ora ning ngono kok. Ya ora kok saking apike ngono kuwi iya. pekasone Budinda. Sone Ya bagus. semoga dengan adanya Raden ini ya toh, Semakin lancar, semakin lancar. semakin barokah. Yo horeke semakin rame. Oh iya. Ya. Amin, amin. Iya. Amin, amin. Budinda badhe ngaturaken apa sepatah dua patah patah patah? Sepatah dua patah kata. Pantun Bu. Apa ya? Cakep. Cakep aja ya. Burung. Niken aja yang pantun, nanti kita jawab semuanya. Wah ya, ini pantunnya tentang apa Bu? Apa aja boleh. Tentang warga jeruk perut. Boleh. Harga jeruk urut. Heeh, mangan serut. Gempol, karena Oh. yang datang nggak dari jeruk purut. Arep Oh, warga gempol. arep ngompol. Ya terus orang ngompol ngono kae. Gempol. Gempol. Blong kok tolopo. Ya, ngene iki jenenge kreatif, Heeh. profesional. Profesional. Jadi kudu tek. Mangan sempol ning pinggir sumur. Terus Semoga warga masyarakat Gempol panjang umur. Bang, gede ini kan. Pol. Siapa masih ngomong kuwi? Astagfirullahaladzim. Terus kok iso? Masya Allah, Masya Allah. Bisa ngomong. Iya lah Bu. Ya Allah, selawatan lagi. Kok iso ngomong? Tidak senono. Tak boleh. Tidak boleh. Mangan pentol. Mangan pentol. Ning tengah sawah. Cakep. Warga Gempol mugi-mugi rezekine kathah barokah. Allahumma. Orang ngono. Allahumma amin. Ayo Bu, sakit nggih? Allahumma amin sakit nggih? Ya. Allahumma. Nadane Bu. Ketahuan nanti ini suaranya. Dan anu, haus. Allahumma amin. Malih. Terus. Dolanan pistol Ya. ning Pinggir kali.
Dolanan pistol. Ning sawah. Cakep. Warga gempol. Apa? Mugi-mugi panjang umur. Onto wis cocok ya to. IU ini kudu padha no. Lah kepenting cetok. Ini carane gampang wae. Apa Mang? Mangan pentol. Oh, mangan pentol. Mangan pentol. Aja mangan pentol gak kreatif wis sampean iki. Ngono Mikir ya. dhewe-dhewe. Dadi wis kae. Tuku kolor. Kalau masuk ya. Mosok gemplor. Gempol, pol. Sampean ya ngono, Bu, ngongkon tok sampean ndang. Ikan tongkol. Alah senengane ya wis ikan tongkol leli kan. Dinda senengane ikan tongkol. Apa rek? Ya. Nggih. Ayo Bu, ayo Bu. Cakep. Ikan tongkol. Terkental-kental. Napa Bu? Ikan tongkolnya teng napa Bu? Makan permen. Loh, ikan tongkol makan permen. Kapunten, nek ikan tongkol makan permen sloloten, Bu. Ikan tongkol makan permen iki lho. Dan ning ora diklamuti malah dilek malah operasi. Lah yo. Oke. Ikan tongkol. Cakep endi cakep. Belum. Dereng Bu, lagi ikan tongkol ya kon cakep. Rung. Ikan tongkol di pinggir kali. Cakep. Abis gitu makan permen. Sampeyan lah ora telah rumane kene tak suampluk tenan Bu. Tenan. Iya siap Bu Dinda kok Ikan tongkol, apa mau? Di pinggir kali. Di pinggir kali, warga gempol mugi-mugi banyak rezeki. Amin. Amin. Bu Motor, Dinda. motor Honda Hmm. ning pinggir sawit, sendekne pinggir sawit. Terus? Bu Dinda, kula nyuwun. Aku tiwasain gawe kan, ya ampun. Ternyata Bu Dinda apa jawabannya? Apa? Gak ngerti artinya. Katanya minta dikaplok, Bu. Ya aku nek ngono kuwi kok Ayo Bu Dinda mau nyanyi Nyanyi katanya. Lagunya apa, Bu? Oh, Taman Curug. Oke. Ya, tolong nadanya teman-teman, nadanya. Bareng Mbak, bareng nih Ken. Iya. Iya, bareng-bareng. Dina ambil nada dulu, Bunda. Refem ya, Refem. Cahyane bulan ngrajang pucaing cemara ngukul kenangan. Bu Dinda.
Anu Bu Dinda ngapunten nggih. Kalih Mbak Afir yen nggih. ngono kuwi lho. Jane iki mang anake sapa to? Ya. No, anakmu no. Lho no, munggah panggung arep nyawer artis. Bu Dinda ngapunten Bu Dinda. Niki kalih Mbak Afir yen nggih Taman Juruke nggih. Nggih, kula nak ganti rok riyen nggih. Sekedap mawon nggih. Lah niki lho. Lah. Bocah kok heeh. Monggo. Kosek. Enten ulo. Ya ampun nang kene manjer iki kene terus. Tenang mawon. Tenang mawon, ibu-ibu kembali duduk niku ulone lanang. Nggih, tenang mawon. Lanjut. Amankan rok Anda masing-masing ya ibu-ibu. Pun. Ulone cilik napa gede? Aman? Oke. Oh sudah aman, oke. Subhanallah. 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 Yuk dilanjut ya. Nggih. Terima kasih. Ini dengan Bu siapa ini ya? Hah? Ini loh Dengan Ibu siapa? Bunda siapa nih? Pakai mic dong. Pakai Rina. Ibu Rina. Mbak Rina. Ibu Rina Jadi, cantiknya. saya pengen tanya dulu sama Bu Rina. Kalau Mbak Dinda ini single gitu? Pakai mic. Masih single? Ya, wis alhamdulillah nok niken. Jadi Nggih sami berarti nggih sami. Ya. Kula nggih single. aku karo Mbak Dinda wis padha-padha yakine ya toh. Aku yakin gelem Mbak Dinda moh. Lah yo. Lah ya. Ngebleng ngono. Baru kena tikus ngebleng. Tikus mbahmu cah cilik ya. Oh iya. Ngono ya arep mau idok kok. Jadi gini kita dari kubu B, kubu A bagaimana? Hah? Ibu B, Bu A nggih. Ya kaya cerdas cermat. Oh. Iki kon piye iki? Lah yo mbah iku. Nggih, Bu Dinda lagi Nggih. santri pekok. Santri pekal. Ini pekok. Ya. Ibu E napa, Bu? Oh iya. Ya, bisa Bu. Bisa santri pekoknya. Oh iya. Ya, sama saya. Iki dipaskan nadanya dulu. Oh, tidak usah langsung aja. Jangan ditaruh bawah, Bu. Nih. Persembahan satu lagu terakhir. Masa terakhir? Lah, lagi? Janganlah. Lah iya. Lah yo. Contek ngono kuwi rumahan. Ya, wes. Yo. Yuk. Mbak Dinda boleh jadi anu niken diamping. Dinda, sehat selalu panjang umurnya. Amin. Oke, juga Bu Semoga Rini. rezekinya banyak. Terima kasih Bu. Matur sembah nuwun Bu Dinda. Terima kasih Bu Rini dan juga Bu Dinda yang Bu Rini. sudah mengatur. Bu Rini. Ya Bu Rini. Bu Rini ya. semok. Kok ya enak ae kok rumasane sing di sawang kok ya enak. Ini masih banyak sekali ibu-ibu yang standby di sini masih mengikuti perjalanan dari Mayangkara Campursari Indonesia yang hadir dari kota Kediri. Ya. Ulone pun diamankan nggih. Ulonya sudah diamankan. Oke. Masalahnya berbahaya, yang duduk di bawah hati-hati. Jangan mekokok nanti di Leboni kodok. Jangan medingkrang. nanti. Nanti dileboni krang-krang. Iya. Meding. Jangan meleding. Nanti dileboni kalau jengking. Lah iya. Gaya deh. Masuk ya nek lungguh karo meleding. Ujuti. Oke, masih perjalanan Mayangkara sik dawa banget ya Ken ya. Ya. Kanggo ngibur warga masyarakat Jeruk Purut yang malam hari ini tansah guyub rukun dengan adanya Apa? Rada tutuk nih. Bu Dinda. Dengan adanya Bu Dinda. Ya. Yuk kita panggil artis kita. Oh, no. Artis Mayangkara. Masih banyak sekali. Ono Iya, sing ono. kedua iki. Mbak Ada Anip, ada Mbak Putri, ada Mbak Afi. Tadi Mbak Afi sudah. Kita gantian Mbak Putri. Punif. Eh, Punif. Punif.
Oh, iya. Anip ya, Anip, Mbak Anip. Anif. Ha, tul. Mbak Putri ya, Mbak Putri. Mbak Anip ya. Gitu, Mbak Anip. tidak sida Anif. Tidak sida Anif jadinya Putri. Lope. Mbak Anif ae. Ya, anu, sik Kang. Jadi, Oke. Oh. Pak Kampret ae. Oke. Masih bareng pentol korek. Pak Supri. Iya. Aku jan nyawang cacah ngene iki ya kudu guyu, kudu seneng ya. Pak Supri nyanyi ayo, Pak. Ayo toh, Pak. Alah, dan toh cintaku asakan kanyang kader. Ayo, Pak. Karo kowe ayo sing bakul leler. Lempermu pancen super. Apik tur anti laler. Tak aturi terus aku ngiler. Ayo, Red ya. Persiapan. Ndang lho, Pak. Aja nyanyi lakon toh. Durasi iki. Adane. Ini momen langka. Jadi pemain dari Mayangkara, Pak Su Kampret akan menyanyikan duet bareng Cintaku sekonyong. Mah kok ngadeg. Mah raketan ning kono. Mah ngadeg kok Red. Bagusmu ndak ketok Pak Kampret. Jepok. Mah ning kene. Ayo toh durasi kok. Red. Durasi iki. Tak kampung tenan lho sampean toh. Ayo, Red. Ayo. Toh. Manut ora? Red, endang. Atuh. Wes sampean. Sampeyan iki koyo dipaksa kawin ae. Maka maksud rabi lho, Ben. Cah-cahe. Heeh. Iki Cintaku. ayo. Iki kesayangane Rumah Yangkara. Ya. Ikonik Rumah Yangkara iki. Ayo. Ya. Oke. Kaget aku. Ya. Oke. Ayo, aku yang ndak apa lah Kita buka lirik. Ayo toh. Ayo. Ayo, Cah. Cintaku sekonyong-konyong pedeng paribasan Bakolah. lempermu panjang umur seekor anti laler sampai beto sedino ning siranger. Ora apa, kene Pak. Joget, Pak. Tangane. Cintaku sekonyong-konyong Cintaku Alhamdulillah Ken, awak dhewe nek mulangi nanggone studio ya toh. Iso berhasil bisa menciptakan vokalis baru dari Mayangkara. Padahal ki mau Pak Kampret ora mendem lho. Makanya bledru aja. Mau mendem mau malah wis wah ya. Kae. Kali Aris iki bar iki. Kayak nyapa gak Mas Aris lho suaranya biasa Ya, ya. matur nuwun Ustad nggih. Heeh. Ustad Kampret wis alhamdulillah. Nah, Pak Kampret kene wani padane ngono ae. Ya iya, padane colopot. Colopot nek nyanyi ya apik lho iki. Dek ya aku biasanya ngrungokne suarane sampean kan biasa wae to Mas. Kan wis ada yang sering-sering duet to. Lah iki Rumah Yangkara kan sing urung tau nyanyi sapa ya? Asat wis tau Asat. Masa wis tahu. Ipan wis tau, Bisma. Obeng wis tau. Bisma. Mas Bintoro urung, Mas Ali wis tau, Pak Colopot urung. Pak Colopot, Mas Bintoro, Mas Sekso ya urung. Mas Haris wis kae koyoke. Hah?
Urung toh? Urung. Mas Bisma wes kayake. Urung tahu. Wes Mas Bisma. Kalep. Dah. Kalep iki wis iso konser dhewe lho rumasamu. Heeh. Ayo lep. Ayo lap. Ayo lep. Durasi. Ya, Ayo lang cepetan. Kene cepet. Iya penis apa Mas tak pidak-pidak. Sak menit. Cepet to, Lep. Ah, kuwi ya rem koyo wong wedok kowe iki. Remben. Ayo. Gak. Ndang. Apa? Lagune Kalep sing ning YouTube ya apa? Isinan 2. Nah. Mati kowe. Nadamu pasno. Napas tak Diwasa kondeli kananang. Wong tuh kita? Coba. Urung lunas ya HP ku. Iki lek nganti dadi koyo HP-ne Epan. Iya. HP-ne Epan wis dadi Nah. korban. Mah aja langsung, gak iki jajal sih. Bola kurang dhuwur. Piye to? Ben pas. Bola balinggo. Bola bali wis kapusan. Cek Mas aku ndak kuat nyawang iki kopiahmu iki. Tenan welek janan. Masya Allah. Aku malah koyo opo iki. Anu kaya siluman kes. Kaya siluman kes kowe. Nis, nah. Apik ning ngarep. Nah. Bola bali ska godhong. Lagu ning wong. Bola bali godhong. Bola bali wis kapusan. Janji manis nalika wal pacaran. Amare thank you. Ayo mama. Papa. Satu bosan ikuti. Aku sudah bisa kembali nih. Sudah. Ayo, Amsia. matur apa? Sese. Mati. Maci apa? Ora sing lekmu ngecat aku maci apa? Oh. Iya. Ayo. Maci iyup mu caci. Makasih Iup Salindri ngono. Ora umur, ora ya iyup salindri ya. Iup Mucisa. Iyup mu cica. Oke ini Ken. Ben sampean bisa istirahat dulu ya toh. Iya. Ben suasanane tansaya regeng, tansaya rame bengi iki luar biasa sekali. Ada 2 orang waranggono Widyawati saking Mayangkara. Iya. Ana Gendok Cayu Putri Lope-Lope karo Anif Fatul campur. Aku nyapa? Istirahat. Ya, Tak lagu. Iya. Campur sari Mayangkara. Ada Mbak Putri. Halo. Ada Mbak Anif. Mayangkara.
boleh saja kau cinta kepada. Iya, karena boleh saja teman-teman tidak boleh. Kok tidak boleh piye ta, Mas? Kok tidak boleh piye? Ayo, belum boleh. Belum boleh. Belum bisa. Ngono lho, Mas. Mungkin ada lagi permintaan dari ibu-ibunya. Ayo. Ayang. Oke. Dipenuhi. Oke, cukup sekian dulu perjumpaan kita di malam hari ini bareng Campur Sari Mayangkara. Mungkin wonten lepat leputipun anggen kula gegojekan nyun agung isih samudra pangaksami matur sembah nuwun katur sedaya warga agung masyarakat Jeruk Purut. Ingkang dalu niki nderek ngregengke swasana kanthi atur surat dirojanningrat lebur dening pangastuti. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.